Iki rek, tarun yo, rumah minimalis modern. Ukurannya 6 kali 15, harganya 500 jutaan. Nah, nomor iki komen. Langsung ya, tarif nang omahe yo. Sebelah kanan kene iki ono pagar taneme, ambek ono pagar besi nih kok ngene ya. Iki lang kene iki wis oleh free pagar gadingan kok ngene iki ya. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah sebelah kiri gini iki nggone arah karpote full kalian kan ngene yo. Sebelah kanan gini iki ono taman mini. Iki kok ono tandone wis oleh free tandon bawah. Iki bentuk fasad depan omahe iki ono keramik sing toko ini ambek ono tali aring ini ben opo ben nambah kesane estetik yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Bob, sih masih kusen rek. Alumino, raya kata das. Iki langsung nanggone area ruang tamune. Nah, kiwa tengen iki contone penataan kok ngene. Mulai pengen kurang srek utawa pengen atur dhewe yo. Ki apa enake. Nang kene iki guys ono jendelae sing iso dibuka tutup ben sira saudara mlebu metu ben lancar. Sing pasti ndukure iki ono pocoke ngene ben apa? Ben menghemat listrik. Cara ngono nek awan cek padang yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nenggok nang sebelah kanan ngene iki. Iki nang gone kamar tidur pertamae. Iki sing langsung menghadap nang arah karpote ono jendela loro sing iso dibuka tutup. Yo. Ndukure ready cecepane AC ambek bolongane sisan yo. Engko kare ngencep noto. AC-ne pengen tuku dhewe sapa durung free yo. Ah. Saiki langsung nenggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Kiwa tengene full keramikan. WC-ne nggih duduk, screenshot ready, shower ready, keran ready kan ngerti. Wadah sabun nang kene yo ready. Ah. Saiki langsung nenggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidur kedua koyo ngene iki modele penataane nek pengen kurang srek utawa kurang cocok iso pengen atur dhewe. Kowe teng ngene lemari ini lho, iki fotoe kembang ini iso digawe foto keluarga ngene iso ben apa lebih romantis yo. Ha. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan iki. Kira-kira napa nang mburi iki? Penasaran padha aku yo, tapi kan yo Jiro lu. Iki nang mburi iki nggone area dapure sebelah kiri kene iki lho. Iki sono kitchen set engko pen model iki apa iso pen atur dhewe yo. Soale durung free engko pen masang dhewe. Nah, nang mburi iki iso digenggone area laundry room utawa cuci jemur nang kene. Iki pen tambah kamar maneh yo iso engko pen bangun dhewe utawa pen atur dhewe. Nah, saya langsung ya tak cetak nang kene nang cedek dapur kene yo. Iki mangko omahe ukurane 6 kali 15, harganya 500 jutaan ae. Untuk 10 lokasi, banding wis baik amat, gamen kaya. Wis ngene gak sih, dengerin kok, ben Mas Brino, apik kitchen set.